Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kanca-kancaku kabeh, iki wis padha mlumpuk nang kene. Kok ketoke kok ya padha akeh iki pasiene iki. Nah, iki tak takoni siji mboko siji tamune sing padha rawuh rene. Neng pertapan Wirdik Station. Iki jenenge pancen rada nyolowedi. Jenenge Wirdik Music Station. Utawa Wirdik Stasiun. Iki sapa sing pertama iki? Sajaya ana wong tuwa mara rene. Ayo enggal maju rene monggo mbae monggo. Monggo mriki. Wae dalan, diwehi dalan kono. Aja sampe jeneng wong tuwa kuwi dikerekake. Ayo rene monggo mriki. Nggih, monggo nggih, mriki mawon. Nah, nggih. Kula tanggeti naminipun sinten saking pundi? Nah, sampeyan lorone napa, keluhane napa? Mengke monggo endang matur. Monggo kula paringi kesempatan sampeyan matur. Monggo. Nggih. Sang Begawan kenalaken nami kula menika Waluya. Senajan to nami kula niku Waluya alias Waluya menika lek dibahasane menika menika artinipun slamet utawi wilujeng utawi waras. Ning sunuwun Begawan sang Begawan kula menika akhir-akhir menika awak kula menika mboten kados jaman kula umur 35, 36, 40 tahun. Lah umure sampean pinten sakniki? Kula menika sampun umur 70 luwih. Kepara menika lek diitung menika 78. Nggih. Akhir-akhir menika awak kula menika jan boten penak. Sajane kula menika riyen-riyen jaman nom-noman kula menika termasuk kreman. Lho. Napa menika kreman? Kreman menika preman kula niki. Nom-noman kula menika saestu tiyang pundi-pundi kemawon menika. Jaman nom-noman kula niku hebat. Nyandi-nyandi menika diceluki Waluya ngoten. Jaman nom-noman kula niku jan rasa. Jaman nom-noman kula menika sinten to ingkang boten kenal kalian preman pasar. Kula niki mbiyen nom-noman kula niku saestu. Wes pundi-pundi bakul, pundi-pundi sing dodolan mesti kula target. Kula jaluk yarta jaman nom-noman kula niki nom-noman kula niku rasa. Jaman sak menika, lah jaman sakniki macan kula pun tuwa peh san saestu kok kelingan jaman biyen niku. Ngoten menika ben sore ting, ben sore wakaji mantenan, gelas siji nggih kentenan nika pun biasa jaman nom-noman kula. Nggih pun. Sampean mboten usah cerita jaman nom-nomane sampean. Saniki keluhane panjenengan napa? Mbah Waluya. Keluhane sampean napa? Niki kula menika keju kabeh sikil kula menika nggih mlaku nggih jangkah ngoten niku mboten pati penak. Oleh 3 meter menika pun menggah-menggah.
oleh 3 meter pun ndredeg awak kula. Ngeten. Sampeyan tasih kenal kalian wong-wong sing dodolan ning pasar niku. Tasih kelingan emot kalih kanca-kanca pasar sing nate sampeyan jaluki duwite. Tasih kelingan? Tasih kelingan. Lah iya niku. Sampeyan mara ngene sing duwe toko utawa sing bakulan njaluk ngapura. Duwite mbiyen wis tau mok jaluki. Wong duwit badine titik. Wong dodolan ki pira to badine kok dijaluki duwit. Saman parani njaluk sepura nggih. Kula niki kok isin aja duwe isin. Njaluk ngapura kuwi penting amarga sampean biyen jaman nom-nomane salah. Njaluk sang pangapura mengko dadine sing jenenge penyakit. Sapa ngerti biyen sampean tau disedakne karo wong-wong sing bakulan ning pasar, ya to? Nggih. Lah nggih. Pun sampean larane keju-keju ndredeg. Nggih jimpe-jimpe rematik. Malah niki wonten enten mriki menika tumbuh udun menika. Wah. Udunen. Biasane niku lek wong biyen menika udunen menika wong biasa nglingguhi bantal. Niku kala mangsa iso dadi udun. Merga sing jenenge rambut kuwi kala mangsa ya eneng apa menika? Kan bantal menika biasane nggih turu. Lah ning kono rambut ki kan biasane lho niku. Rambut niku enten kuman-kumane. Lah dadine sesama lingguhi iki iso mengakibatkan bisul utawa udun. Mboten kula niku mboten nate ngingguhi bantal, sing ngingguhi bantal niku dalang. Oh nggih. Oh larane sampean niku. Nggih begawan. Wah, penak niku tambane penak menika. Lek sampean lara jimpe rematik pegelinu ndredeg awake ora kepenak. Coba sampean golek menika sing jenenge godhong sirkaya, nggih. Godhong sirkaya. Sampun pirsa to sampean? Sampun sinuwun. Ha iya niku sampean godhog banyune 2 gelas. Lek wis umup dadi sak gelas mengke sampean rasane. Ngoten nggih sinuwun. Iya. Wah. Niku tak saestu ae nggih sampean lantaran percaya kanthi ucapan bismillah utawa manut kapitayane panjenengan. Wah insyaallah mengke saged waras. Ngoten sinuwun, jumlahipun pinten menika? Jumlahe godhonge 9. Sing rada tuwa-tuwa nggih. Nggih sinuwun. Nggih, niki bayar pinten kula? Wis mboten usah bayar. Pun sampean tinggal ngalih mawon. Niku mawon nggih. Kalih sampean njaluk pangapura karo wong-wong sing tau mbok jaluki duit sing ing pasar biyen jaman nom-nomane panjenengan dadi preman biyen. Nggih sinuwun matur sembah nuwun. Tenan iki mbokmu. Aku iki iso waras tenan. Kula tak wangsul nggih sinuwun. Mboten bayar napa-napa wis mboten. Mboten usah. Duite sampean mboten payu. Nggih sinuwun matur sembah nuwun. Jenengan sinuwun sinten to jenenge? Perkenalkan, nama saya Charles Brongsong Nongko. Begawan Charles Brongsong Nongko nggih kula ning Pertapan Wirdik Station. Nggih matur sembah nuwun sinuwun. Sang begawan kula nyuwun pamit. Nggih, monggo. Niki mengke sampean malah oleh sangu sembako ning jaba nika. Ah nika sampean nyuwun mriku nggih. Niku enten sing membagi-bagikan sembako. Nggih matur sembah nuwun sinuwun. Matur suwun kula nyuwun pamit. Nggih. Kaya eneng-eneng ae to. Jenenge wong iki kok ya ana wae.
Wah, iki enek-enek iki. Monggo mriki. Piantun putri menika. Monggo mlebet. Monggo mlebet mbake, monggo mlebet. Lah nggih, teng mriku mawon. Naminipun sinten? Naminipun jenengan sinten? Nami kula Endang Parjiwati. Endang Parjiwati. Wong lanang wong wedok kok jenenge Parji. Nggih, kula menika eleng-eleng menapa kula menika sakmenika tasih yuswa kawandasa. Oh, kawandasa taun. Nggih. Sampun duwe bojo. Sampun ning bojo kula menika sampun mboten ngurusi kula. Kesah wonten wanegi wonten menika wonten ing wareng gadah gendaan. Jadi sampean rondo sakniki. Nggih sinuwun. Mbak Endang, napa? Sampean mriki wonten perkara napa? Keluhanipun napa? Monggo enggal matur. Namung saderengipun sinuwun, namung saderengipun Sang Begawan. Kula menika badhe crita sekedhik. Oh, crita napa? Kula menika kan ditinggal bojo kula kesah wonten ing luar negeri. Ya, nggih. Kan status kula menika janda gantungan. Janda gantungan. Enten to janda gantungan. Nggih mboten dipegat, nggih mboten dikapak-kapakne. Dadi kula niku statusipun janda gantungan. Ngoten. Nggih. Terus jenengan mriki menika, "Den kula tak crita." Nggih, sampean crita apa iki malih suwi niki kok. Liyane nika antri mboten napa-napa nggih. Nggih, mboten. Nggih. Monggo sampean crita. Sajroning bojo kula menika kesah wonten ing luar negeri, Sang Begawan. Kula menika golek pangan dhewe. Golek napa-napa dhewe. Nggih. Terus nggih pripun? Saoleh-oleh iki anak kula menika wonten kalih. Sampun kadang yoga, sampun menika kalih. Menika tasih alit-alit. Tasih wonten ing bangku sekolahan. Nggih, terus kula menika nggih namanipun rondo nggih nyambut damel sak wontenipun. Nggih, nyambut damel napa menika? Kula nggih umbah-umbah tukang madang lan sapiturutipun. Yen enten tiyang ewuh kula menika dipun undang. Kula dadi tukang madang nggih kadang kula menika dadi menika napa tukang umbah-umbah barang sinuwun. Apik menika, mboten napa-napa. Sing penting pikantuk rezeki sing halal, nggih to. Terus keluhane sampeyan napa kok dugi mriki? Kula menika nyuwun penglaris. Jenengan nyuwun penglaris. Nggih sinuwun. Ladalah. Napa salanipun napa sanatipun kula tak nyuwun jenengan napa unen-unenipun napa gembolanipun. Umpami wonten jimat nggih kula tak tumbasipun jimatipun. Ning kene ora ana sing dituku. Ora ana mahar, ora ana. Ini agamane sampeyan apa? Kula Islam. Aja lali jenengan menika yen agaminipun Islam. Aja lali manembah marang Gusti jenengan. Contone aja sampe gang sing jenenge salat 5 wektu. Nggih ta? Inggih sinuwun. Lah iya dadi niku kuncine teng mriku niku. Lah sampean sregep ngibadahe, sregep sanubarange. Niku laris niku akan
datang dengan sendirinya. Mekaten, nggih ta? Mun ngoten nggih sinuwun nggih. Niku mawon, mboten usah wonten gembolan-gembolan, mboten usah. Nggih to? Yen perlu menika sampean wen salat berjamaah. Ning masjid, ning langgar, ning musala, ning surau. Lho, ngoten. Nggih. Nggih sinuwun namung ngaten nggih. Nggih. Nggih niku. Lan sampun mun salat menung donga. Njaluk napa menika keinginane sampean, cita-citane sampean napa? Ngoten. Ngoten nggih sinuwun nggih. Yen ngaten kula tak nyuwun pamit. Nggih, Mbak Endang Parjiwati. Mangke nyuwun sembako wonten Jawi. Nika mangke wonten dunduman sembako kanca-kanca sing berobat wonten mriki sing njaluk solusi wonten mriki wonten curhat. Sing badhe curhat wonten mriki nggih dipun paringi sembako. Ngoten nggih. Nggih, matur sembah nuwun, nyuwun pamit. Nggih, hati-hati. Aja keri duga-duga digawa nggih. Muni nggih. Nggih matur sembah nuwun. Begawan Charles Blongsong nangka. Kaya ngono wae to. Lakon. Lah iki sapa iki sing teko neh iki? Sajake kok. Iki rada enom nggih blangkon pisan. Sinten ki sanak naminipun jenengan ki sanak? Nggih. Waleh-waleh menapa? Nami kula menika Suwita. Suwita. Nggih. Saking pundi menika? Kula menika saking tlatah etan mriku. Saking mriki menika umpami mlampah menika nggih sedina. Umpami numpak bis menika nggih namung setengah hari. Mboten enten menika namung 15 menit. Terus keluhan sampean iki napa? Sinuwun Charles Blongsong nangka. Kula menika rada mepet nggih. Ya, mboten apa-apa mangga. Saman ngomong sama ngendikan. Kula niki sakjane nggih gadah penyakit kula niki. Penyakit sampean apa? Lah waras ngoten kok. Ngoten sinuwun. Barang kula menika kok rasanipun menika gatal-gatal. Kadang kula menika nyemrumbuh. Niki napa kena napa nggih ngoten niku kula nggih boten ngerti. Sik kula taklet sampean, tak takoni sampean. Sampeyan taklet mawon, monggo kula jawab. Sampean akhir-akhir iki tau dolan ning tempat-tempat sing ora genah. Napa menika maksudipun napa menika? Kok tempat-tempat boten genah menika maksudipun napa? Ngeten. Sampean tahu teko neng tempat lokalisasi. Oh, nggih. Niku kesenengan kula. Lah, wis iki gawat. Sampean ki gawat. Sampeyan wis duwe bojo apa dereng? Kula duwe bojo setunggal. Lho. Kok duwe bojo setunggal maksude piye? Nggih, kula bojo kula setunggal. Ning lintunipun kok sampingan. Wah, iki wong dugal tenan iki. Ngene, sampean ngoten niku. Obate namung sampean prei. Dolan ning tempat-tempat sing ngono-ngono kuwi. Preonono. Wong wis duwe bojo lho sampean. Kamongi. Wis duwe bojo sampean. Tresnanono bojone sampean. Kurang piye nek laladi ka jaman sakmono sampe jaman sakmene.
Sampeyan pikir niku. Kula niku mboten saged ngumpet. Angel iki. Angel tenan lek ngene iki. Lha pripun cantik-cantik sampeyan nek diomongi napa mboten? Pengen mari napa mboten? Niku jenenge penyakit Raja Singa. Ngerti napa mboten niku? Niku jenenge penyakit Raja Singa utawi Supilis. Niki tambahan-tambahanane, wah, rekoso lek sampeyan mboten mareni sing ngoten-ngoten niku. Pripun kula lek telepon lek mboten purun mari, sampeyan masul mawon mboten usah mertaba wonten niki. Lek mboten kena diomongi. Nggih ta? Kula pengen mari kok. Lah iya pengen mari ya mari. Dipreni lek dolan ning tempat-tempat sing ngoten niku. Ganti sampean menghadiri majelis taklim apa pripun ngoten ning pengajian malah sampean niku pun umur wis tuwa barang kok jek bakal ngengkel. Nggih. Niku malah kula ditramai mriki lho. Kok kula mboten niramain sampean. Ampre penake ampre marine sampean. Nggih lho. Nggih. Lah iya. Sampeyan ki lek diomongi sing kena. Aja gadul sak karepe dhewe. Kon mreni ya dipreni. Nggih lho. Nggih. Wes, saiki sampeyan pengen mari apa pengen mati? Pun ngedol-ngedoni ngoten lho. Lah mung jenenge diomongi kok angel kok sampeyan malah nyembur disuwuk malah gendhan nyuwuk ngoten iku jenenge. Nggih, kula pengen mari. Lah ngoten kula tak leren mboten dolan mriko. Lah nggih. Mesake bojone sampean. Sampeyan jajan-jajan bawang ora ngerti. Nggih ta? Nggih. Terus niki solusinipun pripun niku tasik nyemrumuh. Ngeten. Saman golekne ya menika obat niki wonten toko-toko sampun wonten. Sampun kula golekne wonten pundi-pundi dereng mari. Kleru paling. Jajal sampean golek madu hitam. Madu hitam utawa sampean golek ning sekitar panjenengan enek. Napa menika? Iki sampean tak omongi. Sampean golek sing jenenge godhong Dirpa Nirmala. Wah, niku angel niku golek tumundi menika. Mengke sampean takok ning arep ana takon bocahku ning arep sing ngedomi sembako nika. Mengke badhe dicatetne. Soale akeh niki. Akeh. Maksude akeh sing ditulis jenenge apa-apa, obate apa, godhonge apa niku ditulis karo bocah-bocahku sing ning arep ae sing ngedum sembako. Nggih, ngoten. Matur sembah nuwun. Aja lali. Dipreni. Ya mek gur kuwi sing iso marekne sampean. Nggih. Karo tobat. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, suwun nggih Sang Begawan Rongsong Nangka. Aku jeneng ya gumun kok. Sapa neh iki sing teko iki? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten sampean? Berikan Nabi saya
Tejo. Tejo. Nggih. Sampean saking pundi? Perkenalkan, nama saya Sutejo. Dari kawasan Kampung Munduk. Saking pundi? Saking Kampung Munduk. Oh. Saking Kampung Munduk. Nggih. Nyuwun syarat napa sampean kok dolan mriki? Kok ngerti mriki? Nggih, kula menika eruh utawi pirsa wonten siaran. Siaran napa menika? Wong kula mboten lali nyiarne. Siarane kanca-kanca niku lho. Kanca-kanca sing biasa dicakrukan kali kula. Oh. Piye kabare? Kabar kula niku apik napa elek? Lho kabar sampeyan sae lho Mas Jarus Bloksonogo. Ah, nggih. Terus sampeyan mriki tujuanipun napa? Monggo. Kula menika Joko Tuwek. Joko Tuwek. Nggih. Terus kula nuwun syarat. Kula niki kok mboten pajeng-pajeng niki kados pundi. Mbok dipun syarati. Njaluk syarat sampean ben payu. Nggih. Kerja sampean napa? Kula niki sakjanipun nggih. Kerja niki kula niki yoga. Yoga. Nggih. Kok dene sinden-sinden kae ya padha ayu-ayu, padha apik-apik para penonton-penonton barang kuwi kok ndak tau kenalan karo kula niki minder. Oh, sampean minder. Nggih, kula niki minder. Dadi kali tiap wedok menika kula niku minder. Lah kuwi mergane. Kok mboten tatak kok terus kula niki. Ngeten. Nah, sampean yen kepengin ndang banyu rapi ndonga marang Gusti. Ngoten nggih. Iya. Lagi kula niku sakjane nggih donga. Nek kok mboten teko-teko sampean kapitayane napa? Kula mriku Islam. Salat. Ngapunten kula dereng saged. Ngene iku. Jajal. Nggih njaluk warah. Mbah Yai utawi Pak Mudin. Nggih. Lan mengke njaluk pituduh karo Pak Mudin. Ngoten nggih? Nggih, matur sembah nuwun. Iya. Ngoten mawon, nggih. Nggih. Niki kula badhe istirahat riyin untuk kanca-kanca dulur-dulur sing dereng kepanggih kalih kula. Mengke sak sampunipun iklan, nggih. Matur sembah nuwun. Begegek sah tulit tomel-mel tulit. Nala gareng Petro Bagong dole. Iki dinane dinapa? Darane awake dhewe wis rawuh nang kene. Lah kok meneng jegegrek kaya Tugu Sinukerta lho. Lah iya aku yo gumun omong. Iki ndara ki kok dengareni biasane grapyak. Nyoh, reng duit nggih tuku gorengan, nyoh. Nggih tuku apa-apa kono. Lah iki kok jan blas ora metu blas to, Mo. Awakmu kok panggah ngono ae to, Reng. Lah iya to, aku yo gumun iki kok kaya ora kaya padatan kae. Ndara Arjuna kok meneng terus ki. Mergane nyapa? Mbok menawa
ditakoki kono mah solusine apa kok Ndara Arjuna kok meneng ae iki nesu karo awake dhewe apa nesu karo sapa? Apa nesu karo Bagong? Kowe ndek masalah to, Gong? Ora lho, Ndara, masalahku ki kok. Aku ki apik-apik wae lho karo Ndara Arjuna ki. Ora tau piye-piye kok. Jajale Gareng. Takonono ndaramu. Sampeyan dhisik ngomong, sampeyan dhisik. Aja aku. Aku ngono mendak kleru. Dhisik sampeyan lakon nyapa kok Ndara kok meneng wae. Ah nggih. Ndara Arjuna, Ndara Janaka lancur kula, Ndara. Napa jenengan kok meneng mawon mendel mawon? Wis sampun seminggu niki. Sampeyan mek gur meneng mawon. Ora omong, ora ngendikan, ora kongkon karo kula kawan. Yen kula duwe luput, yen kula duwe salah. Salah kula menika napa, Ndara? Monggo ingkang ngendika monggo enggal dawuh kalian kula pun Semar Bradana. Monggo sampeyan dawuh, Ndara. Kok panggah meneng mawon. Jajale Dole Nala Gareng. Menawa sliramu sing matur mengko Ndara gelem ngendikan. Ndara. Pripun to, Ndara? Sampeyan menika kok mendel kemawon. Mboten ngendikan wis elek seminggu niki. 7 dina pun mboten ngomong. Ngoten niku kok betah kok jenengan kok. Napa kula ingkang salah? Nek salah niku salah kula napa? Kok mboten gelem ngomong? Lho. Monggo Ndara. Ndara Arjuna Ndara kula. Lancur kula, Ndara. Sampeyan ngomong, Ndara. Napa-napa ngoten, Ndara? Napa pripun-pripun nembang-nembang ngoten? Napa nembang-nembang danda gula? Dandang kula kowe aja lali. Kleru kuwi ya ndeng. Aku gumun karo Gareng ngawur. Ndara, kula pun Petro. Lek Gareng nangkleti jenengan mboten ngendika, mboten ngomong. Ndara, enten napa kok sajake kok wis 7 dina niki sampean kok merengat-merengut. Cetuk meneng wae. Disapa Ndara meneng, disapa Ndara Janaka mendel. Sajane enten napa? Kula nggih nyuwun keterangan. Kula niki bingung malah nek sampean meneng ngoten niku. Lah ngono to, Gong? Ha iya. Jajare Gong. Awakmu Gong sing takon mbok menawa awakmu kuwi salah ya jaluk pangapura lho Gong. Salah apa aku ki cethuk ya padha ae cethuk ora tau gelem nyawuri kok Ndara iki. Mau rame men motor liwat iki. Ya pancene ya pinggir dalan kok Gong. Lah iso gumun aku. Ndara Janaka. Ndara Permati. Ndara Arjuna. Enten apa to Ndara? Jenengan kok mendel kemawon kat 7 dinten seminggu niki. Mboten ngendikan blas. Kula niki sebagai punakawan, sebagai batur jenengan kula jan bingung ngene niki saestu. Napa sampean jaluk napa? Napa sampean duwe perkara napa kali sinten kakangku sampean? Apa keluargane sampean para Pandhawa? Monggo ngendikan. Ngendikan ngoten kan ya penak ya lho.
Solusine apa? Dipecahne perkarane napa? Lah ngono to, Mar. Iya to, Le. Amarga yen meneng terus awake dhewe ya ora ngerti. Awake dhewe ya ora roh apa perkarane. Mbok menawa klungsu-klungsu iso udu melu udu awake dhewe melu urun apa dipegel karo dhewe sembadra. Awakmu kok. Ya sapa ngerti. Ndara ajenge nek dindia. Duwe kenalan. Padha karo aku iki. Wah, bagus iki kenal lho. Agak semire. Ngomong koyo ngono. Ngomong ora prayoga, ngomong ora pantes. Ya mbok menawa jenenge awake dhewe iki tebakan. Lah wis pitung dina cetok yo meneng ae, diceluk kon meneng ae. Ya mbok lawe nek perkara sing model ngono kuwi kaya cah enom. Ya lho. Jajale tak takane pisan gas. Menawa Ndara Arjuna gelem ngomong. Ndara Arjuna. Kula pun Semar Badra ngono. Brodronaya. Kakang Semar. Lek mumune kok kami sosolen kaya ngono kuwi terus kepiye Kakang Semar? Oh, Ndara. Sampeyan gelem kemujeng. Jenengan kok gelem ngomong amarga kula kelu ngomong jenengan kok ya terus ngendikane iki manus ranul enten perkara napa to jenengan kok mendel kemawon sampun pinten-pinten dinten iki ini ya Kakang Semar la inggih pripun lho iki arep tak lakake. Ayo. Apa to sebabe aku ngenengake awakmu, ngenengake anak-anakmu. Aku ora ngendikane celuk meneng wae. Disapa meneng wae. Kowe nek perkarane Kakang Semar. Nggih. Nggih. Yen to menika pribadi boten usah diomongi. Yen menika boten pribadi monggo enggal kawat kararaken dumateng kula pun kula kawan lho. Ini Kakang Semar. Pripun? Iki kanggo pribadiku dhewe. Boten oleh diomong-omongi. Ora oleh diomong-omongke marang sapa wae. Tak iki dhewe. Halo. Wis baten. Iku wis ana udang dibayar mbaya. Katanya Ndara. Lagi. Ana jame. Sing piye ngono bali lho, Ton. Lah. Kuwi aja kaya ngono lho, Kang. Anu iki ora mesti lho ngono iki kok. Bagong. Lha aja kakean cangkem. Tak cecek pisan ya ta, Kang. Awakmu pancen aneh-aneh. Lha mbok menawa bener aku lha. Wong iki jeneng ditebakan lho, Tur. Pribadi yo pribadi rasa diomongke. Pribadi ora diomongke rahasia kok. Iki lho. Sampun dirungokne omongane Bagong. Bagong ki ngono niku demenane Kakang Semar. Aku mengko tutno ya Kakang Semar. Arep goleki. Lah iki tenan iki.
mesti arep goleki kae, tak kae kowe. Bagong aja omong ae Bagong. Sajake guyu sajake anu iki ketoke iki ngendem sesuatu. Kenapa ya? Sesuatu kalau dindem ini bisa menjadikan udun semat. Bisa jadi kukul. Kukul jadi nang pipi ora apa-apa, kukul jadi ning kene lho. Rasane niku ben karo-karuan. Bagong iya. Iya lah. Aku yang bener ya. Niki mungkin mlaku teng pundi, Ndara? Ngetan omong ilang omong itu. Iya Kakang Semar sing mlaku paraning ngulon. Goleki sinten? Wis pokoke manut aku. Iki pribadi Kakang Semar ora oleh tak omong-omongke karo sapa wae. Lek mlaku ning ngulon iku mengke ngliwati alas. Lek mlaku ngetan mung ngliwati gurun pasir. Ngliwati ngalor menika mengke liwat danau akeh rawane. Lek liwat kidul menika segara Mbon. Iki mengko liwat ing ngulon bae Kakang Semar. Mlaku alon-alon. Nggih. Ndara, iki mengke bekalipun sampun nipis. Menika pripun mangke? Ya lha mangke mesti ana kowe. Sing dipetong panganan. Sing dipetong panganan mesti. Omong lho mesti dipetong panganan. Iya, awak dhewe ora mangan ora bradhok. Sedina luwe lho dole iki karek tipis. Iki kok marung ning endi nggo golek panganan sing enak, murah sing dodol ayu. Mesti ngomong kok ngono to, Pak. Aku wis ora apa wis ora iki. Panjane para badhuak iki maksaku. Diomong kok ya malah bumbone. Kakang Semar. Ojo kakek ngomong ayu gendang budal. Ngulon barane serajan to kulon kono ana alas gedhe dilewati Kakang Semar. Nggih lho. Ayo persiapan boleh. Persiapan mlaku ngulon. Ngetokake Ndara Permadi. Mlaku alon-alon nggih. Iya alon-alon iki bener pisanan. Biasane iki lah niki. Ala dhewe ana kitang. Tukunan adat. Lha yo belas. Iya Bagong aku lali. Iki jupuk ning kene iki Bagong aku duwe tas jupuk duwite ning tas. Lah ya ngono. Jadi aku iso dadi sumangan ngene iki. Ya Rama. Iya. Yo koyo ngono padhan to. Aduh ada sampean. Wah. Bang. Apa Ren? Tasnya, cimene kok. Cimene duite kok ning tas lho, Bang. Lah iya, tak ciwe. Lah, aku kenal lho. Lah ini urung disenani pas aku kelemun-kelemun lho. Awakmu kelemun-kelemun dan saya aku lho. Dan saya kelemun-kelemun ngene wong siji kabeh rumah saku loro. Berkunang-kunang ngono tak omong ngono. Wis diomongke panganan. Jalan no. Bajigur. Pedro. Mama. Kowe engko beli apa? Lek gorengan ae. Iki Bagong biasane liyane suka pecel. Karene ketan. Dimurmuri bubuk karo dimurmuri karo anu iki. Kabel parutan kabel. Ayo, Kang.
Lho. Enek aku ledek. Cegaten dhisik. Sadurunge mlaku ngulon, aku nurut Permadi. Madang dhisik. Ya, mari kita madang. Ayo, Dwe. Doro Permadi jenengan nyuwun napa? Kula tundutaken, kula tubasaken. Aku kaya biasane wae, Kakang Semar. Napa biasane? Wis biasane garingan ayam geprek aku yo gelem Kakang Semar. Doro Janaka. Jenengan kok demen gayan ayam geprek yo 10.000 wis. Wareg Kakang Semar. Sambel sira akeh. Sambel diakeh wae Kakang Semar. Nggih. Ngombe teh. Sira kene 3.000. Ora sak gelas dulur ayo Kakang Semar. Nggih. Awakmu krungu dhewe ya wis. Iki tak gawane dhuwit 50 iki wis turah lho. Ayo turah. Turane kawonen. Ayo. Dhewe. Elake ndoro dhisik mangan ning soro wit. Ae wit pule kae dole. Monggo kula derekaken lho. Ayo Kakang Semar. Man Haryo, kula pun tur sasana. Medal wonten ing jaba. Nyuwun kabaripun kados pundi, Man? Napa sampun wonten info? Saking mriku napa sampun wonten info? Impunipun pripun? Kula nyadong dawuh nyenengan, Man. Napa sampun wonten kabar? Yen sampun wonten kabar monggo enggal dipun dawuhaken, enggal dipun sebaraken, dipun share-aken wonten ing grup. Grupe wong bolo kiwa. Lah jarane wong biyen niku bolo kiwa karo bolo tengen. Yen kula niku grup Kurawa, yen kula menika grupe sampean, Man. Yen wonten kabar monggo enggal-enggal dipun sebaraken. Kabar ingkang anyar utawi ingkang new. Senes nyusahne kancane, senes nyu ingkang lintunipun, senes nyu wedang, senes nyu napa kemawon. Nyurung napa nyu edit, senes niku Man. Tapi ingkang kula patosi menika berita ingkang anyar. Berita ingkang anyar menika enten napa, Man? Monggo enggal dawuh dumateng para kadang-kadang anak-anak para Kurawa. Sing penting sing wigati beritanipun berita mboten hoak lho, Man. Berita hoak lho kula mboten seneng. Ban kula pun durma gati, Man. Beritanipun napa dinten iki, Man? Yen enten berita sing penting kula badhe ngeseraken wonten ing grup-grup kula. Grup kula niku kathah, Man. Grup desa, grup RT, ugi grup-grup ingkang lainipun, Man. Grup napa kemawon monggo dipun menapa menika, Man. Dipun kabaraken dening anak-anak panjenengan para Kurawa. Man Haryo, Man. Pripun, Man? Kula ki purun. Pura menika britanipun, Man. Enten berita napa, Man? Monggo, Man. Enggal dawuh, Man. Man, kula pun ngoten, Man. Kula pun surtayu. Ugi nyuwun britanipun wonten berita napa? Enggal kadhuwalun dumateng putra-putra para Kurawa, Man.
Monggo enggal man. Ayo lho man. Kendang enggal ngomong. Selak dinteni para kadang-kadang Kurawa sedaya niki. Lan britanipun sampun sing hoak lho man, Aku ki gumun karo bocah-bocahku kabeh. Bocah-bocah Kurawa kabeh iki jan aku padha gumun. Ya gumunipun kados pundi, Man? Gumun apa? Kula niki lagi nyuwun berita, ya lho. Enten berita napa? Sing penting langsung wigati beritanipun menika man sampun berita-berita ingkang hoak. Berita boten nyenengake. Berita boten sesungguhnya lho. Monggo enggal dipun dawuhaken dumateng para kadang-kadang para Kurawa man. Ya wis. Aja padha saur manuk. Ngene ya le putra-putraku para Kurawa kabeh. Iki mang aku tas nyewekne Pasewakan Agung. Yen ta iki enek berita sing nyolowedi nggih. Berita nyolowedi pripun? Enggal monggo enggal kadhawuhaken man. Beritane ngene le. Iki ning Taman Kaputren. Eneng maling utawa ana apa kuwi durat muka. Ning Kaputren darat muka. Durat mukane napa niku man? Iki ngene ya nggih. Enek pelaporan teko ngene Biyungban para babu-babu kuwi. Para babu man ya. Jarene ning Kaputren iki nek wong lanang. Lah wong lanang kuwi iki bendina ning kono. Ning Kaputren kok iya. Terus ya saja iki Banowati. Pripun? Saja iki kesem karo pawongan sing ning Kaputren kuwi mau. Sinten man? Mengke kula ajare. Kula tendangane kula bandane sinten. Monggo sampean dawuhne dumateng putra-putra Jendika para Kurawa menika man. Ngene ya nggih. Menurut pekabaran wonge kuwi sing ning Kaputren kuwi jarene lho ya. Aku ora ngono dhewe mengko dibruduk para Kurawa mengko padha marana ya nggih. Nggih. Yen jarene kuwi wong model iki ya ora ganteng. Boten ganteng. Pripun. Kali kula ganteng pundi man. Wis aja kaya ngono. Yen karo kowe ya ganteng awakmu. Tenan kok pripun iki? Saingan kula iki. Ini ya nggih. Menurut pekabaran kuwi wonge nggawe celana abang. Ning celanane kuwi celana model training ngono kae. Terus ditaleni kolore rupane putih. Wong iki ora dhuwur malah metekel ndek ngono wetenge gedhe. Mboten klendu menika. Punakawan Bagong ketoke niku. Niku mesti niku. Kuwi aja gampang ngarani. Yen urung roh sak nyatane. Ya wis, ayo saiki dibudalake mara ning Kaputren. Mararana Dursasana kuwi lho man. Kowe sing arep dhewe. Kula ngarep dhewe. Kula burinipun. Ayo wis ora dadi soal yo budal. Aja kesuwen, ayo kek ndang budal. Kowe man ditabuhi napa mboten? Ya ditabuhi. Gawe napa man? Nggih cangkem. Nggih.